dop-dop sidop permana. Wis duwe wayane mangsa kala dumai kodrat saking pangasing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nalika semono ana tititanan Gusti ingkang ngasipat jalutan api wanita. Ingkang sumedyan teping jejering gesang kancik alam madya. Sang Pangeran Pati, Sang Haryo Penangsang, gugat ing Kasultanan Pajang. Niti mangsa gelak kala mangsa. Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Sigra hambabar gugating Sang Haryo Penangsang. Sigra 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 Anjrah engkang pospi panjrahing saiki pespita kasih lirik sam
aja liring samirana kang kendhat saking Martamanda. Sang Sutawijaya putra ing Pajang Adiwijaya kongas kandhanya binarung swaraning padangga monyana gandha arum ngambah bak ijering ing sasana pabaratan pamonging driya den ila-ila kala saka wetan tinolak bali mangetan sang sengkala ingkang saka wetan bali wetan sengkala saka kulon bali ngulon kang saka kidul bali ngidul ngalor bali ngalor iya yo Pandraing sari pusita ya sang Sutawijaya bola prajurit Pajang. Ayo, udah. Ayo, prajurit Pajang, kegladen sing tenanan, ojo nyulayani. Papake prajurit Jipang Panolan, ojo mundur sajaka, senadyan Taludira utah-tah ing tanah Jawa iki.
Ayo. Prajurit-prajurit Pajang. Tetepno tekadmu. Ojo digrik. Papak prajurit Jipang Panolan. Ayo. Penangsang. Ojo mundur kowe penangsang. Ing samono prajurit-prajurit Pajang anggenya olah kanuragan ya olah kadedayan olah kasedayan amapak pemasukan Jipang Panolan Sigro Cumanging Sang Wimbasara Sutawijaya iki dandane Arya Prangsang. Ayo, Adiwijaya. Aja ndelik kowe Adiwijaya. Iki dandane Arya Prangsang. Adipati Jipang Panolan. Oh. Soreng Jipang Panolan ojo podo gigrek ngadepi pasukan yang Pajang. Ah!
Jipang Panolan. Sepiro kadek dayanmu. Tahun. Kula sinuwun. Kepriye? Anggonmu gladi para soreng-soreng kaya ngono. Kula sinuwun. Urung madyane pabaratan. Wis dong lemprak lempuruk kaya ngono ku Tahun. Nyuwun pangapunten, Suwun. Nyuwun pangapunten. Ora nggo ngapura karo kowe. Yen kowe ora ngusadani para soreng-soreng tugel dasmu Mentahun. Nggih. Kula usadane. Nuwun. Iya. Ono diusadani. Kalih kula. Nggih. Heeh. Aku pengin ngerti sepiro soreng-soreng ing Jipang Panolan. Kadek kayane. Kula niki lho sinuwun. Senajan mong kados ngaten ampuhe magila-gila niku. Kuwi jimat apa-apa Mentahun. Wah niki pusaka ampuh niku. Pusaka wujute kaya ngono. Lah niku ento-ento aja ngisini-sini soreng-soreng Jipang Panolan Mentahun. Apa ya iso kaya ngono iso ngusadani para soreng-soreng. Nggih buktake mawon. Iya. Buktake mawon. Mangke saged percaya kalih kula, pitados kalih kula. Ngono. Nggih. Angger ora iso ngusadani soreng-soreng. Oh, tugel sirahmu Mentahun. Mangke kula sadane. Nggih. Lah niki kula nembe ngusadani niki. Lah. Ya mung ngono kuwi tok. Dereng, waduh niku dereng niku. Aja ngisini-sini. Mboten. Iki gua mapake pasukan pajak, prajurit pajak. Aja ngisini-sini ingsun Haryo Penangsan Mentahun. Raja Jayamaya Sekaring bawana hong milaheng sekaring bawana langgeng
ingsun matek aji paringana kekuatan kadigdayan Yamaraja Jaramaya Nyuwun olaing Gusti ingkang Maha Dumadi Zat Purwaing Zat Mugi antuk kadigdayan kabagas warasan tuwin kawilujengan soreng-soreng jipang panolan ojo gigrik ojo gila Suradiraja lebur dening pangastuti panggiya kabagian kabegjan nir ing sambikala nir ing rubeda kandhe nyuwun amanengkung Gusti ingkang murbeng dumadi nyawiji ing raga ira jamasing pusaka minangka sifat kandeling para soreng-soreng jipang panolan puling sang kekiatan jiwa lan raga anggelak titimangsane mangsa kala niku sinuwun dijamas dhisik mentawon supaya soreng-soreng ing jipang panolan duwe kekuatan duwe kadigdayan Ong wilahing sekaring bawana langkung Zat purwaing zat Gusti kang purbeng dumadi Duh Gusti Gusti kang ngakarya jagat kasuwun kawilujengan
ora bagas warasan. Kegiatan kadigdayan soreng-soreng jipak panolan. Ayo bukteki mentahun kaya ngopo kadigdayaning para soreng-soreng ing Jipang Panolan. Ngaten sinuwun. Nggih, lah ngaten niku sinuwun. Lah wah prajurite Jipang Panolan iku gamben-gamben. Iya. Tak pangestoni soreng-soreng ing Jipang Panolan. Ojo gigrik, ojo gila. Tak pangestoni soreng-sorengku. Pendak Durga kala Durga. Ayo. Sepiro kadigdayanmu soreng-soreng. Soreng Prono, soreng Bagas. Donyuwuna marang Gusti kang murbeng dumadi sorengku. Sigrakno mentahun. Yang itu satu mio, yata yuta ya siya ya siya ya siya Iya. Iya. Aku percaya mentahun. Aku percaya. Kula sinuwun. Iya. Kula. Aku percaya. Juri pamujimu soreng-soreng ing Jipang Panolan duwe kadigdayan. Iya. Bejo awakmu mentahun. Nggih. Kowe rasa tak ugal. Sawanti-wanti ten parangmu kok mboten badhe ngutiwani sinuwun. Ngono. Iya. Iya. Adi Wijaya. Iki soreng-sorengku. Soreng-soreng Jipang Panolan sing duwe kadigdayan kasekten ora baen-baen. Ojo gawe isin. Ojo gawe isin adipati ing Jipang Panolan. Ayo. Ojo kesuwen. Budal ing palagan pabaratan. Prajurit-prajurit
ing Pajang. Iki dadaning soreng-soreng ing Jipang Panolan. Ojo lali mentaun diombeni. Nggih, kula ombenani, nggih. Aku ngerti soreng-soreng ing Jipang Panolan. Padha kesel ning ora gigrik. Tan kendat saliring kewuh. Ora gigrik uruh pasukan ya pasukaning Pajang. Ae
Ayo. Ayo. Soreng-soreng Jipang Palolan pasukan pajak. Wis, wis. Wis. Ayo. Awas, wis. Awas. Wis, awas. Wis. Ayo. Endi pasukan-pasukan ning pajak. Awas, us, awas, us. Ayo. Ayo. Iki tandang ana soneng pono. Ayo, iki. Awas, hati-hati. Us. Mojar. Iki. Ayo. Awas, hati-hati. Soreng-soreng pajang Jipang Panolan. Ayo. Ojo mung soreng-soreng prajurit pajak. Iki gerangane Hadiwijaya. Hadiwijaya, kowe aja mundur Hadiwijaya. Iki dadane Harya Penangsa. Ridu mawon. Nangawon ora kira. Tak kira Hadiwijaya. Jebul bocah wingi sore Kang Aran Supawijaya. Awas, wis. Ayo, Harya Penangsa iki Supawijaya. Putra Kasultanan Pajang. Ya putrane Kang Hadiwijaya. Bocah wingi sore. Ayo. Setan kober Kiai Pleret tepuk ing pabaratan. Ayo Sutawijaya tamakno ing dadaning ingsun. Sarine crita Tamakno ing dadaning ingsun Harya Penangsa. Aku ora bakal mundur senadyan Jaka. Us. Hati-hati. Us. Modar kowe hati bejo. Ayo Sutawijaya. Aja ngriku. Tamakno dadaning Harya Penangsa. Tombak Kiai Pleret. Hati-hati.
kowe dudu tandingane Arya Penangsang Sutawijaya. Ayo. Wis tamakno dadaning sun. Oh. Aku ora bakal digring Sutawijaya. Ing dina iki tak tugel dasmu. Hei, Adiwijaya. Tahun. Ora kira. Adiwijaya, Adiwijaya. Kowe wong licik, kowe ora wani ngadepi aku. Kowe wong licik, Adiwijaya. Kowe kongkonan bocah wingi sore. Sirna. Sirna Magalayu, Sang Arya Penangsang ketaman Kresitan Kober piandelipun. Ing sanalika gugur Sang Arya Penangsang.
Agung para rawuh ingkang datulatan. Kadya mekaten lelempahipun Arya Penangsang gugur. Embok bilih saking kanca-kanca langgeng Mudasari. Anggenipun paring panglipur dumateng ing panjenengan sedaya. Saestu kula sakanca nyuwun lumebering sih samudra pangaksa. Ing wasana wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Sekali lagi kasih tepuk tangan yang begitu meriah buat Jeddah. Oke. Cerita rakyat yang begitu indah, yang begitu asik dinikmati. Ya, kreativitas dari keluarga besar Langgeng Mudasari Jeddah. Oke. Wow, keren sekali. Ayo Mas Panitia, diastom manung, mlebet. Karena durasi yang sudah mengejar kita. Terima kasih sekali buat keluarga Jeddah. Sekali lagi tepuk tangan buat keluarga Jeddah. Oke. Arya Penangsang gugur. Ora ono enteke, ora ono matine. Cerita yang begitu hebat, Pak. Ini Jeddah pernah menjuarai se-Jawa Tengah. Tahun 2022 dan 2023. Mas Ito. Oke Mas Ito, terima kasih Mas Ito.